Alhamdulillah wis bodho. Karek ngenteni tamu-tamu teko niki. Nuwun. Monggo. Oh, ya pas nggih, monggo. Din, nggih. Padha-padha. Ono lungguh-lungguh. Tak cukupi banyu sik ya. Nggih. Jajane itu sambi. Warna-warna iki lho ya. Nah, nggih. Rengginang jajan lawang. Iki demen aku apa mbang mesti enake lagi roti enak-enak iki. Lah iki bangga rengginang padha iki aku iki jajal Astor ya, Astor. Bukaan. Enak iki. Iya bangga rengginang iki. Jajal iki enak iki. Wafer iki. Lah dalah Bangga jenapa rengginang om. kabeh kok isine kok mi rengginang iki. Bakal rengginang jane wong. Monggo lho, sak anake. Warna-warna iki lho jajane. Monggo. Ndak apa-apa. Roti sing enak. Lah yo kepangan dhewe. Dapat dhewe. Enggak apa-apa, enggak usah izin. Anggap omahe dhewe. Nek nguntuk. Culno. Ora usah. Ora usah. Ora usah. Garing. Ora usah.